Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng rawuh ing pasinaon basa Jawa. Pepanggihan malih kalian kula Nadia minangka guru basa Jawa. Mugi kita tansah pinaringan kesehatan lan tansah jaga protokol kesehatan. Nah, ing video iki kita bakal sinau ngenani bab anyar. Ananging sadurunge aja lali ya, klik tombol like, comment, and subscribe. Konco-konco, ing video iki kita bakal sinau ngenani teks anekdot. Teks anekdot iku teks sing kepiye to? Nah, sampean kudu ngerteni indikator pasinaon ing teks anekdot yaiku sampean kudu bisa ngerteni karakteristik teks anekdot. Banjur bisa nganalisis struktur teks anekdot. Lan paling pungkasan bisa ngidentifikasi titikan basa teks anekdot. Nyapa to kita sinau ngenani teks anekdot amarga sajrone pasrawungan wong kang pinter cerita biasane akeh kancane. Apa maneh yen ceritane bisa agawe guyu. Sing diajak jagongan mesti tambah kerasan to ya. Nah, ananging guyon yang kebablasan sok-sok malah dadi tangisan. Jalaran bisa gawe lara atine liyan, malah bisa dadi tukar batu. Mula ing bebrayan Jawa kuwi ana unen-unen yaiku aja waton omong ning yen omong kudu nganggo wewaton. Nah, guyon maton yaiku guyon kang ora nerak norma-norma ing masyarakat. Guyon maton mujudake adat kebiasaan masyarakat Jawa kanggo mulangake wejangan utawa ilmu pengetahuan kanthi gampang lan nyenengake. Kanthi lumantar guyon maton, wejangan utawa ajaran kang diwulangake kuwi bisa ndulut ati. Orang beseni bisa katampa kanthi ikhlas jalaran orang guroni lan bisa nglantipake pikir jalaran kebak pralambang kang latih lan tiping pikir. Nah, iki tegese teks anekdot yaiku minangka teks kanggo nyemoni layanan utawa kebijakan publik ing bidang politik, sosial lan lingkungan. Pasemon utawa kritikan yang dibungkus kanthi cerita kang nguyokake lan dikumboni lewaning basa kang trep bisa dadi sarana kritik sosial kang nyenengake lan migunani. Akeh sing ngarani yen teks anekdot iku padha wae karo teks humor, kamangka sejatine beda. Senadyan padha mujudake teks kang isine guyonan, teks anekdot duweni derajat kang luwih dhuwur yen kabandhingake karo teks humor. Jalaran teks anekdot duweni isi, lelewaning basa lan tujuan kang gumathuk. Dadi ora kleru yen ana kang ngarani teks anekdot iku mujudake guyonan inteleks utawa guyonane wong pinter. Nah, iki bedane karakteristik utawa titikan teks anekdot. Yen teks anekdot kuwi guyonane ngandhut pasemon utawa warah. Dene teks humor kuwi guyone lugu utawa pantah apa anane. Yen teks anekdot kuwi isine nyeritakake lelakone paraga wong penting. Yen teks humor kuwi isine nyeritakake lelakone paraga utawa wong biasa. Banjur mupangat utawa manfaat sakjroning teks anekdot kuwi kanggo sarana kritik sosial lan hiburan. Dene teks humor kuwi manfaate kanggo sarana lilipuran wae. Ya, ngerti ya bedane? Lanjut ana ing struktur teks anekdot. Nah, sing sepisanan kuwi ana janturan, kuwi ngenani andharan umum kang nggambarake mula bukaning cerita. Banjur ana pawatan, perangan kang ngandharake pawatan, alesan, latar belakang cerita. Banjur ana prakara, perangan cerita kang nggambarake kahanan kang gawat utawa ora lumrah. Nah, iki konflike jane ana ning kene. Cerita sing aneh ana ning bab prakara iki.
Banjur ana tanggapan, yaiku panemune paraga marang kahanan kang dumadi. Panemune paraga marang keadaan kang ora lumrah kuwi. Banjur ana wasana, yaiku kahanan pungkasaning cerita. Banjur titikane basa anekdot. Nah, sampeyan ngerteni ya, yen teks anekdot kuwi dimanfaatake dening masyarakat sarana kanggo nyemoni layanan utawa kebijakan publik. Nah, akeh wong ya saiki sing ora mudeng yen disemoni. Malah yen disemoni malah melu muring-muring ya to. Nah, iki bisa uga mergo carane nyemoni kang durung trep, terlalu wantah, terlalu blak-blakan nggih. Mula supaya pasemon iku apik bisa nggunakake teks anekdot kang migunakake lelewaning basa kang trep. Nah, lelewaning basa sing biasane dienggo sajroning teks anekdot kuwi biasane nggunakake paribasan, yaiku unen-unen kang ajeg panganggone duweni teges entar, dadi ora tembunge ku ora nyata nanging ora ngemu surasa pepindhan. Banjur bebasan yaiku unen-unen kang ajeg panganggone duwe teges entar, ngemu surasa pepindhan lan kang dipindhakake kahanan utawa sipate manungsa. Banjur uga ana teks saloka yaiku unen-unen kang ajeg panganggone duwe teges entar, ngemu surasa pepindhan nanging kang dipindhakake kuwi manungsa. Piye? Kira-kira bisa gawe teks anekdot? Cukup semene pasinaon ngenani teks anekdot. Matur nuwun. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.